Sempet don krungu omongan netizen, opo-opo kok di konten. Jare ra mutu lah. Yuk cerita sambil masak kacang panjang plus tahu. Loh, hey yuyu kakang, wis gajian urung kontene? Apa wis upload ping piro sedina kiye? Alhamdulillah aku gek kon dadi pejuang terus ki, durung monet ya tetep wae upload. Sapa ngerti sesuk njuk ndang monet, ndang gajian oke ra? Sore iki aku arep masak tahu karo kacang panjang. Bumbune arep tak ulek wae nganggo leyeh watu legend, wis ana 30 tahun gek awet wae iki. Walaupun wis gruwang separo tapi yo tetep kena nggo ngulek ngasih alus kok, tenang wae. Bumbune simpel wae, brambang bawang, lombok karo tomat tak kei miri ben sedep. Mari ngono bumbune dikoceki aja lali ben resik. Yuk dicuci. Iki tak enehi cabe sithik nggo hapus-hapus ben ketok abang. Padahal bojone ora seneng nek abang terus pedes. Tapi nek menurutku ora ono cabene sithik iki kaya kurang menggugah selera. Nek maem tetep tak nehi walaupun siji po loro. Demi bojo tercinta lah, sing penting nek gula sing akeh engko kan yo pedese ilang. Hayo nang kene ana sing padha ora, nek dadi ibu-ibu mesti nek masak mentingke bojo karo selera anak. Loh, senengane curhat to. Sing pertama tak ulek lombok, terus tak lanjut brambang bawang, baru tomat terakhir. Soalnya tomat nek dhisik dadi lunyu ra alus-alus. Ki bumbune langsung tak cemplungno, tak gongsang-gangseng karo nyambi tahune tak iris-iris. Dadi bumbu siap mateng, tahu ya wis siap arep dijeburno. Tahune tak iris cilik-cilik ben ngresep terus babar dadi akeh ben cukup ngomakem lah. Kuwi mah trik ibu-ibu, nek bahane sithik diiris cilik-cilik ben dadi akeh cukup ngomakem. Rampung ngirisi tahu, kacang ya wis tak petiki, wis tak cuci juga, wis resik tapi ora kerikot. Maklum lah soalnya nek masak diiringi tangisan anak. Tapi ya ora apa-apa lah, nikmati wae karo diselingi teriakan. Lah kok motong tahune ra rampung-rampung, arep curhat apa ya? Ana sing ngerti ora to ben MK-ne cepet kebuka. Aku kan yo pengen kaya sing liya gajian ndelok dolar. Iki wayahe konten kreator Facebook padha gajian lah. Aku tadi semangat meneh mergo weruh mae sepil gaji kok 150 juta sesasi. Nek jare mae aku mau buruh tandur tapi ya iso gajian saka Meta. Apa ora mantep nek ngono? Aku ya pengen dadi ibu rumah tangga gajian saka Meta ben sasi. Kan nek yo kelaksanan iso jajan terus aku, soalnya hobi jajan. Wis mandek curhate, wis lanjut masak. Bumbune mateng cemplungke tahune, yuk diungkep sekirane 10 menit lah men mresep.